alam liya kanthi irah-irahan ngeterake nini-nini mulih saka ewuh ing Gunung Pendul dening Raden Mas Dwi Oni Raharja. Gunung Pendul mapan ana ing Sedayu Bantul Siring Kulon. Panjenengan kawentar Sedayu mujudake laladan kang akeh pegunungan, gunung lan jurang lan karang pradesan ana empeng-empinge. Kedadian iki durung suwe diprangguli langsung dening Yanto. Yanto kang pidalem ana ing pucuk Gunung Pendul pancen asring ngalami ana kedadian kang nyolowadi. Wis jamak lumrah menawa wong kiwa tengen kono keprungu swara gamelan saben malam Jumat. Gamelane kaya wong gelar wayang sewengi nutuk. Nah, ananging ing wektu iki Yanto merangguli kedadian kang cukup nyolowadi. Nalika sewengi keprungu swara gamelan wayangan, dheweke nedya budal kerja. Sawise tata-tata banjur numpak sepeda motor mudhun saka ngomahe tumuju kutha. Ananging nalika lagi wae metu saka desa ing pertelon sungapan dheweke ketemu karo nini-nini kang lagi nggendong tenggok. Yanto dhewe gumun, wayah esuk ngene kok wis ana nini-nini mlaku nggendong tenggok ing dalan tengah alas. Yanto karana wong desa kang asring srawung lang seneng tetulung banjur tawa-tawa, "Tindak pundi, Mbah? Arep mulih le." "Lho, lah daleme pundi kok dugi mriki?" "Kono kae, lor kono kae." "Woh. Pripun, Mbah? Kula dherekake napa?" "Ya ora apa-apa le," wangsulane simbah. Banjur nyengklak montor. Yanto banjur nyetater montore tumuju arah kang diduduhke dening nini-nini mau. Sadalan-dalan Yanto tansah gatekake ngendi to tenane parane daleme nini-nini kuwi mau. Saka Gunung Pendul banjur ngalor ndeder tumeka glondong ing jalan wates, banjur mengulon tekan lampu Bangjo Sedayu, banjur ngalor. Sawise ngalor bablas, sadalan-dalan dheweke kepengin ngerti sejatine nini-nini kuwi saka ngendi. Lah saking pundi, Mbah? "Kuwi lho le, rak mau bengi ana wayangan to." "Oh nggih, Mbah, wonten wayangan. Kula nggih wireng. Lah aku kan ewuh ning kono." "Weh. Lah simbah kok daleme adoh banget kok ewuh ten rika?" "Lah kuwi kan sedulurku le." Mengkono wangsulane simbah. Sawise nyebrang rel ing stasiun Sedayu, rawetara suwe simbah banjur nuduhake Siring Kulon dalan. "Kae lho le omahku le." Yanto nuruti pitutuhe nenine mau banjur mengulon mlebu ing pekarangan kang jembar. Katon omah magrong-magrong latare jembar lan swasanane edi lan peni. "Wis le, wis tekan ngomah le, aku tak mudhun. Wis matur nuwun ya le. Iki ana nganu dinggo sangu nggo jajan es." "Waduh, Mbah. Sampun, Mbah, matur nuwun niki nggih kula kalian
mangkat kerja dados sadalan. Sampun Mbah, matur nuwun. Kaya mengkono wangsulane Yanto nampik paringane nini-nini mau. Oh ya wis le yen ngono tak trima. Nini-nini mau banjur mlaku tumuju pekarangan mlebu omah. Gandeng Yanto wis mantep nguntapake nini-nini mau, dhek banjur menggok nyetar motore banjur lunga saka papan kono. Ananging tekan penggokan dheweke kok kaya ana sik lali. Dadi dheweke banjur mudhun saka motor, ngemat-matke lan goleki ing sak kathok. Dilalah dheweke ngematake mburine penere ing papan omah gedhong magrung-magrung mau. Tratap mak jenggirat jebulane kuwi kuburan kuno kang ana wite munggur gedhe banget. Yanto gage nyengklak montore lunga sipat kuping. Cuntel.